pamirsa kinurmatan, wonten wekdal punika sesarengan malih kalian kawula Salma Rahmatiana saking sedasa MPLB kalih wonten dinten menika kawula badhe ngulas salah satunggalipun cariyos ingkang ngandhut inspirasi saking donyaning wirausaha. Kathah para muda samenika sampun nglajengaken kasagedanipun kanthi swawa mbikak kesempatan usaha wonten bidang desain kangge nyukupi kebutuhan visual ingkang saya ngrembet. Salah satunggalipun inggih punika Kak Hani Fatia, mahasiswi saking jurusan Desain Komunikasi Visual utawi DKV ingkang ugi dados pemilik usaha HF Design. Kawula sampun sesarengan kalian Cihen minangka narasumber penggantos saking Kak Hani Fatia amargi piyambakipun boten saged rawuh. Pemirsa, saged Cihen nyariosaken sekedhik bab Kak Hani. Kakak saya bernama Hani Fatia Izzatullah, biasa dipanggil Hani. Kesehariannya saat ini bekerja sebagai PPPK di UIN Sunan Kudus. Selain itu, dia juga punya usaha sampingan secara freelance, yaitu HF Design, yang dikerjakan dia di sela-sela kesibukannya. Saya saat ini sebagai mahasiswa akhir di Unisnu Jepara, jurusan Desain Komunikasi Visual, Fakultas Komunikasi dan Desain. Punapa sejatine HF Design punika? Saha saged nyariosaken sekedhik babagan wiwitan ngadegipun. Jadi, HF Design itu singkatan dari nama kakak saya, Hani Fatia. Dulu, dia memulai HF Design sejak saat masih sekolah di SMK Raden Umar Said Kudus, sekitar tahun 2018. Saat itu, dia merasa skillnya bisa bermanfaat dengan membuat produk dan menjualnya. Awal-awal, produk yang dibuat dia itu seperti kado ulang tahun yang dibingkai di figura bermodalkan skill mendesain kecil-kecil, dan membeli figura saja ternyata bisa menguntungkan dengan harga jual yang tinggi. Setelah lulus dari SMK, kakak saya mulai mencoba produk atau bidang yang lain, diantaranya desain banner, flyer, dan desain logo. Dengan desain logo, banner, flyer, packaging, dan lain-lain, atau apapun itu yang diminta klien ke dia. Bahkan, kakak saya juga menerima jasa editing foto maupun video untuk saat ini, namun tetap fokus pada bidang desain. Kenging punapa Kak Hani milih bidang desain grafis tinimbang bidang sanesipun? Karena kakak saya merasa cocok di bidang ini setelah sekian lama menekuni bidang-bidang di kafe lainnya. Dan desain grafis menurut kakak saya bidang yang lebih menantang namun seru karena basicnya sebagai problem solving. Sinten mawon ingkang sami nderek nyengkuyung usaha punika? Punapa Kak Hani nglampahi piyambak utawi sampun gadhah tim? Kakak saya mengerjakan semuanya secara mandiri tanpa tim, mulai dari marketing, produksi, dan lain-lain. Namun, ketika orderan dalam jumlah banyak, misal undangan pernikahan 500 pieces, dia akan minta bantuan kepada keluarga terdekat untuk packing undangan tersebut. Untuk yang lain dilakukan secara mandiri. Kados pundi proses penyepengan desain ing HF Design punika? Untuk proses tergantung produk yang dihasilkan. Misal, desain yang biasanya butuh waktu 1-3 hari berawal dari negosiasi bersama klien. Kemudian tahap pengerjaan sampai evaluasi hingga akhir final project. Untuk desain yang membutuhkan cetak seperti banner, undangan figura, dan lain-lain, langkahnya hampir sama, cuman waktunya lebih ke 3-5 hari, tergantung urgensi karena harus melalui percetakan. Menapa tantangan paling ageng ingkang nate Kak Hani alami nalika wiwit bangun HF Design? Tantangan terbesar yang kakak saya alami adalah dari isi marketing nyari klien. Karena usaha awal pasti banyak yang nggak tahu, jadi harus sounding dulu ke publik bahwa kita menerima layanan jasa desain, dan itu sangat-sangat tidak mudah sekali. Punapa rencana keparingipun HF Design ing Bende? Punapa badhe mbikak studio fisik utawi langkung membangun layanan digital? Menurut kakak saya, memperluas jaringan digital itu pasti besar harapannya akan membuat studio dan percetakan secara offline sampai nantinya punya beberapa karyawan yang akan dikerjakan di situ. Punapa Kak Hani gadah rencana kangge nglibataken langkung kathah para muda utawi mahasiswa wonten ing proyek-proyek HF Design? Ya, kakak saya berencana untuk anak muda yang pikirannya kreatif, jadi bisa diajak kerjasama karena berkaitan dengan desain grafis, jadi harus mengasah otak yang kreatif. Punapa piwulang utawi piweling saking Kak Hani kangge para muda ingkang taksih ragu kangge miwiti usaha kreatif? Oke, pesan dari kakak saya, selagi kita masih punya kemampuan, digas aja, gak usah takut. Gagal itu pasti, tapi kalau nggak mencoba ke sana, kapan lagi? Apalagi sudah ada bekal dari sekolah, kita harus pede dengan karya kita, karena setiap karya pasti berguna buat orang yang membutuhkan.
Menurut Kak Heni, kenapa kunci utama supados usaha kreatif saged lestari? Menurut kakak saya, agar usaha bisa berkembang dan bertahan adalah belajar dan jangan sungkan untuk mengupdate serta mengupdate diri. Setiap ada tren di dunia kreatif, kita harus ikuti biar tidak tertinggal dan bertahan juga berkembang. Awit sihen, sampun kersa dados narasumber penggantos kanggo Kak Heni. Awit sampun kersa maringi wekdal saha cerita ingkang sangat inspiratif. Mugi HF Design tansah pikantuk kesuksesan saha saged inspirasi para muda Indonesia. Mahasiswi pungkasan saking jurusan Desain Komunikasi Visual wonten Universitas Islam Nahdlatul Ulama utawi Unisnu Jepara. Saha dados PPK wonten UIN Sunan Kudus. Inggih punika satunggaling pangripta usaha kreatif HF Design. Usaha punika sampun jumeneng wiwit warsa 2018. Nalika piyambakipun taksih wonten SMK Rus Kudus. Wiwitanipun piyambakipun namung damel kado saha souvenir prasaja. Ananging sakmenika HF Design sampun rembaka kanthi nyawisaken maneka warna layanan. Kadosta desain logo, banner, kemasan, saha editing foto saha video. Wonten salebeting nglajengaken usaha punika, Kak Heni nindakaken sedaya proses kanthi mandiri. Wiwit saking rancang desain, nglajengaken produksi, dumugi pemasaran. Wanci kangge ngrampungaken desain, lumrahipun mundhut wekdal setunggal dumugi kalih dinten. Dene produk cetak mbutuhaken 3 dumugi gangsal dinten. Reginipun ugi dipun sarujuki manut kemampuan para pelaku UMKM supados tetep saged terjangkau tanpa ngendahaken kualitas hasil. Senajan rumiyin nate ngraosaken keseratan nalika goleki pelanggan saha ngenalaken jasane dhateng masyarakat, semangat saha ketekunanipun ndadosaken HF Design sakmenika sampun misuwur wonten wilayah Desa Panjang, Kabupaten Kudus. Wonten tembung ajeng, Kak Heni kagungan ancas kangge ngluwihi jangkaan digital saha mbikak studio percetakan offline supados saged damel lapangan pekerjaan enggal saha nampi kanatahing tiyang enem ingkang kreatif. Miturut Kak Heni, kunci utama kangge jagi usaha kreatif punika tansah sinau saha ngasah kaprigelan. Piyambakipun ugi maringi piwulang dhateng para muda supados batos nglajengaken langkah amargi kagagalan punika peranging proses tumuju kasil. Sasampunipun panjenengan kagungan kemampuan langsung mawon digarap. Ampun wedi gagap. Amargi saking mriku kita sinau. Mekaten pangandikanipun Kak Heni. Mekaten liputan kawula dinten menika, kula Salma Rahmatiana nyuwun pamit mundur. Nuwun pangapunten menawi wonten lepat saha kirang ing tutur basa, mugi pinanggih malih wonten liputan salajengipun.